Kula nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengiran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam lho ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam ngopo? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisyamsi wala lil qamar wasjudu lillahilladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kue di keputusan sujud atau tunduk lapo sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham? Lan cara Quran ngajari lapo ke sujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula iki. Lah timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Lah daripada aku bulet nerangno teori ra barbar kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jlimet tetep ae dhewe ra paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi luwih rasional, luwih napa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap kaum sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir, iman iku iman taklid. Akhirnya kesane sing iman kaum sing layak kilun mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis kaum yakilun mergo pinter. Dan itu termasuk dosa di sampean. Kenapa kita yang iman orang tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Ya iku nauzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nek wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim aktif. Rusak intunya apa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah kabeh kersane pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial, wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nek duwe spesial dari orang malah digodhi. Utek nek saya elek ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Mulane kula bolak-balik matur nggih, santri-santri kula teng Yogya sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak di dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misale dige masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas. Tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi ape dienggo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitas saya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu ke omah ben masjid.
Mau apa Isa Pak Kaji ke tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri iku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok, malah ana wedok liwat dibeda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Mucuk wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, saya tidak tak pakai apa. Gue pas sampai umroh mbek kula itu dikenang, pokoknya saran kula ngoten to. Nak di ngamalno sawane kelemahan 200 juta, gue anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan kaji ngalor ngelidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor atau ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak cerita nih, komunitas kezaliman tunduk aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adil tasfirah pantasnya adil kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adil kondom pantasnya adil tasbih. Nah dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Manung suga-suga wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kula ijek eling, kula cerita nggih, mboten kultus niki kula cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Said itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah ning Cina itu aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak ono Pak Kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku kowe aduk ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nanti dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa. Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura ana musolane ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa alfiyah senajan sampai rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, Gus kula nak di dhuwit niku wis los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Wae kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai humul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula nggih mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan ning ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Ya udah sering ben sowan. Mari repot. Kula nu trauma mbak adat grudak-gruduk wis trauma. Wis digosowan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, nggo ning kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yuriduwa bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil baulet tukaran barang malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu barokah penari perut. Sofyanu di bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen wong sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Nah, kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku.
Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir, kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah beb penari perut, beb asnam, beb bro. Mulane ora oleh madhep kono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampean kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, baik komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene apa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban par-par kono cek setengah pantes ya Pak. Menangi rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses itu Sunan Ampel Mbak Kudus. Nah masalah komunitas. Semua mana di kawasan Sunan Ampel, wana nih bakal tasbih minyak Arab, Za'faron, buah kono tasbih gede cilik sedengan ono kabeh pokoknya. Artinya kok yang berbau napa agak. Begitu juga Mekah juga sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten. Ono hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak ape itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Ane mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabikul apa? Hayal. Ane kula terus tak kena nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Pak. Nah, wonten tiyang badhe kaji. Ki adol apa cuma adol tanah dan mikiratan. Mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim. Ki ada ora kaji. Iso ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji oke lah didol yang podo Pak kaji ini, tapi artinya harus di logika lah bahwa itu nanti punya akibat, potensi akibat harus dipikir, paham ya? Kenapa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule Pak kaji teko fungsi tanahnya wis beda. Saya ingin bar apa meriang Pak kaji ini, paham? Saya ini tanahnya diguna apa? Bar apa meriang, gak iso dek nengelah, penting aku ramel-ramel, orang melok-melok piye? Iku asal usulnya godene pelang-pelang ra mikir kok ora melok-melok piye. Itu akibat dekne ora tahu gelem mikir. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh iki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener niku ora ramah-ramah. Lah kiai ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mane ana ayat fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum. Paham ya tadi? Fa bima rahmatin minallahi linta lahum mat atas rahmati Allah kowe ku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing sing dadi PR, public relation mesti wong ayu, setengah blodor, wajib ramah, paham ya? Lah sementara wong soleh, sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kupereng,
merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangkeran. Lha iku ya rapati cocok cara kula. Memang ndak harus diganti perempuan ramah nggih mboten. Maksudnya wis sigoten ora usah kereng to. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikuwawal wong kesangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan to ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula riyen gak ada fatwa ngoten. Sehingga tanah-tanah teng perbatasan itu alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya. Dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fidnya hasanah, wa fil akhirati hasanah, ya ada musola, ada komunitas santri, bocah ngalor ngidul go alfiyah, go takrib, go paham, go ora, go digawa ngalor ngidul, go ape ngaji, go ape mlaku-mlaku, yang penting kan komunitasnya kesalian. Ya kaya wong disuruh nampil go tasbih, go pas bingung beling pangeran ya ora jelas, yang penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok. Mboten sing kayu setigi lah, nek setigi ora bedane opo, padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Nek masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Nyen aneh-aneh ngomong wis. Mun kula terusaken ngene iki sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun ing Quran. Ail Qur'ana tegese ing Qur'an wa bil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamid kang mengko apa Qur'an alih ing atas hak nazala tumurun apa Qur'an kama anzala kaya oleh awal nurono sapa apa lam ya'tarihi tabdilun ora anyar teko ing Qur'an apa tabdilun apa pergantian wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basyiron kecuali ngekeki berita seneng man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati lan swarga wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan binari lan neraka wa qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsir apa fi'il hu ing dawuh Qur'anan faraqna nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Qur'an nazalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran mufarraqan halih bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah telu niku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad ing Quran ala nasi ing atase manusa nah niki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alan nas dadi uzlah haram. Uzlah itu tengah TikTok, buatan usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Narang alim lah, gak pada gunanya. Tapi nak, macam malam mulang malah keliru toh malah. Nak wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awal Quran turun ditakroahu alan nas, kudu diwacana yang manusia. Meskipun atine kudu uzlah. Karena atine ra uzlah dia keliru. Wong kok gantung be manusia. 300 kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat saking Allah bento, tapi arep-arep rahmat ka manusia. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene jelas ngene alan nas ing atase manusa alam muksin ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa niki bertahap mahlin tegese bertahap wa tawa'udatin lan tegese bertahap liyafamu supaya paham sapa nasu ing Quran wa nazala lan rono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sen sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aula tu'minu. Imanu sira kabeh bihi lan Quran aula tu'minu ta ora iman sira kabeh. Tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satan wong akeh utu kang den paringi sapa ladina ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta alladzina mu'minu ahli kitab iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihim ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil atkon. Maring pira-pira napa niki namane? Niki napa maknane sing dike jenggot apa maknane? Dagu nama janggut nama. Dagu nggih sujadan khalis sujud. Janggut utawa dagu. Wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lah. Bersihna lagu maring Allah an fulfil wa'di sang nyulayani janji ini dunia kelakuan khaffafatun
Kana ana apa wa'du rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran. Wa ba'thin nabilan kautusi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku la maf'ulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha jungkel utawa padha bernop sujud sapa ngakeh lil afkon main pira-pira dagu. Yapuna hale padha nangis sapa ngakeh atfun bi ziyadati sifat. Wa yazidun lan nambah apa Quran ing ngakeh Quran khusuan ing khusyuk. Tawadhu antek seta ditawadu lillahi taala maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku ndonga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Dadi kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu mongko padha ngucap sapa musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ilahin. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa te Muhammad yatu nyembah sapa Muhammad ilahan akhar pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah gak kuatir. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Mergo maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 90. Wah, sepaya. Jadi yanhana anak budak ilahen bahwa yatu ilahan apa? Yaqulu donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Terus jare wong kafir yanhana anak budak ilahen. Nyaga sapa Muhammad nak ing kita anak budak ento ibadah kita ilahen ing pangeran loro. Tawa wa hate utai Muhammad uyat iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng berarti sertane Allah. Fa nazala mongko tumurun apa kulit wa awidur Rahman. Ayyam ma tad'u falahul asmaul husna. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar udungo sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Samuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Auna duhu utawa donga sira ing Allah bi antakulu ya Allah ya Rahman.